Selamat menikmati dan selamat menonton. Para prajurit, prajurit, kumpul, kumpul, kumpul. Lala sing mau bos habis dibeluk-beluk. Ayo kumpul, dur Gus Dur. Bagus sing duwe hajat sekeluarga. Aduh, pas beli bendik ini. Repot, repot, tak mau semakin repot. Ayo. Alah, tawok beribit, tawok ngomong baik. Kangge kang kadek. Jati wangi, jati barang. Waya bengi manjing ning karang. Padahal sing paling dilarang, tapi hobi zaman sekarang. Waya! Bos Sri Manunggal, Bos Sri Manunggal, Bos buah Bapak Yaji. Akari nonton beli weruh lakon. Kender lamon ana wong takon. Padahal balik ke Padang nonton nih ning sorwite gedang. Aye, catur digoyang tut. Asher, asher, asher. Papa Rizky senang Rizky sing duwe gajan. Senang catur. Wong tua si ketempuan turun kawin wis lahiran riang si dadi sasaran. Oh debatur Mang Adit ketemponan baik. Nah, mamae kakak, mamae kakak, mamae kakak, ayo digerayang mamae kakak. Bos Sri Manunggal bonus ini guri. Lamon wis kejadian wong tua si ketemuan manusia sing beli karuan Mang Alip sing tadi sasaran. Jati wangi jati barang waya bengi majik ning karang. Padahal sing paling dilarang tapi hobi zaman sekarang. Mame kakak dicorot terus loh, mamai kakak. Ini ngembul, ngembul karo batur, dicorot nih ini mah manjin, PCTP. Go go go, mamai kakak. Ayo mamai kakak. Mamai kakak. Mamai kakak. Mamai kakak Nur. Bos Sri Manunggal Nur. Bos Sri Manunggal. Mama Kaji Carsa. Mamai kakak. Mamai kakak. Mamai kakak. Wis kejadian, waktu asik ketempuan. Durung kawin wis lahiran reang sing dadi sasaran. Mamae kakak terus dur. Mamae kakak. Ayo terus mamae kakak. Bapak Yaji bos buah. Lamon wis kejadian waktu asing akan temponan manusia sing beli karuan reang sing dadi sasaran. Jati wangi jati barang waya bengi mancing di karang. Padahal sing paling dilarang tapi hobi zaman sekarang. Ayo dur mamai kakak ditarik terus manis. Mamae Kani di weruh lakon terus keder lamon ana wong takon. Padahal bali ke Padang nontone ning sorbite gedang. Bocah plesak kaya setan mangan solot kaya setan. Pacen benak kada di setan lo sirabae dur sing dadi setan. Arti ini siram cita-cita pengen jadi setan.
Kabeh bae sih mamae kakak. Mamae kakak. Kabeh bae mamae kakak. Lah mamae kakak. Blarat. Aduh, ya lakan tat lakan tutkin bang ini. Antel beli ku. Long. Gala nembe ngomong sir kidur di enten-enten sing abit bingin ane. Eh mau nengak ngik ngak ngik bae. Ku mampu tawok temen di sini gitu. Ketela tawok ta mambu ne lawa long. Tingeli. Ku mamae kak. Ku mamae kakak. Mamae kakak. Mamae kakak. Mamae kakak. Mamae loop. Mambunge bae. Indah-indah dibisik. Sampai gesrek tingeli. Ngomong-ngomong Mang Alim aja bareng gesrek. Dibisiki mene ya. Priye. Ngerasa kena tambu. Oh, ngerasa kaken tambu. Nah. Tambu siapa, Dur? Tanda tanya. Oh, siraki artine ngerasa kaken kaget konon. Ngerasa kena kaget pula. Oh, lagi enak-enak lelengan ora? Lagi enak-enak istirahat. Oh, istirahat. Lagi enak-enak kegelengan. Lelengan. Terus sampeanku, ayo, je. Para kadang pinangeran metu kabeh. Lah, dadi siraki mongkonon tak kone. Kon mongkonon pula ku. Nggih, Gus Dur, ya. Ya. Rongokaken bulere iki. Sok ngomong ah. Rongokaken ya. Ya. Bisane kita gugah ning lagi istirahat siraki. Tentune ana maksud lan tujuan, Gus Dur. Maksud tujuane sampean ku maksud apa, Long? Lan tujuane terus terang bae kita ki duweni tugas ora kini. Tugas kang durung dilaksanakaken, tugas sing tuan rumah. Tugas berupa apa sih sampean? Lah masih takon bae. Ya kulane kan beli weru, beli long. Weru dhewe kok ora kini jagat ki patpet bae. Iya. Ya beli. Sing esuk oh, ya iya, mulane tuan rumah ki ngomong ceplok ya gini. Priwe tuan rumah ki? Ya. Oh, wacilong ya lamun kok sia jagat ki terang, ya beli. Oh, iya. Garepan ngalungi ya kuno. Ngalungi ning sampean. Beli. Ngalungi apa long? Ngalungi ning kelapa. Masa ngalungi ning kelapa? Ya artine ku kin kajagat kan wis terang. Wis terang. Riang kan wis metu. Wis ya beli. Metu dongol lelet-lelet. Wis dongol wis dilah. Lo gawe kaget bae temen si cah. Kini biang karobet dogan anteng mongkonon. Duh ada flu Gusti Pangeran. Etoli sampean kuncak tahanan padu sedelat bae. Angel ari tiru mah angel goroan tiru. Oh, dadi sekian alhamdulillah ya beli. Iya. Unajan dikalungane mengkonusul, tapi kita ki tugas kang durung dilaksanakan ke anak maning. Sob ngomong tugas siapa? Kongkon buang keapesan lan kekebelane tuan rumah sekeluarga. Oh, dadi sampean ku oleh tugas kongkon buang ke apesan lan kekebelane kono. Iya, dadi runtrah mabli nang wis sore. Iya. Iya, nang mau kedrak ke warang ora. Oh, dadi kita ki ngongkon sira maksud lan tujuane makine Gus Dur. Sampeane ngongkon gula kono. Nah, ngongkon sira tolong buangan ke apesan kekebelane tuan rumah Kang Kandeg. Oh, iya. Ya yuepi supaya jagate terang ya beli. Ki mangka delat-delat maning iki ngeling brebel baik ini wong kondangan iki. Ya. Pengene mah sing terang long. Ya iya, yeah. Terang ku. Mulane ayu bareng-bareng kadang pinangeran gula tanah sajorone umah ya. Ayo para kaitang pinangeran ula tanah. Apa anane bae jukuten kuwen ku. Ngana jukuten. Ya. Masyaten bae. Lolong. Ayo. Aja sampai beli ketemu gula tanah ya. Barang sing apes aja gawe apes lan kebel si tuan rumah. Sekop bang-bang ngetung-tung, jerut los bongkan limuni, bongkan drama
Ayo. Ning tuku gara-gara ngecrut di jalan. Oh, mati. Oh. Nah. Long. Non. Kula ki tanda tanya maning. Lah kok takon bae wartawan sira kidur. Eh kongkon buange ke apesan jemas ke bantal. Dadi sira ki beli ngerti. Durung paham kula ki. Globok ngono. Eh globok-globok. Artine ki bisane barang kin apa kini? Bantal. Kangulu ki. Kangulu. Sira ki aja sembarangan kangulu. Najan iya. Berupa kangulu tapi ana artine. Oh. Satu contoh long. Bisane para kadang pinangeran jukut ning omah kang ulu kang sing dawa berarti satuan kien nggih sing gawe apes lan kabele tuan rumah. Oh, dadi satuan kien. Nah, berupa bantal, bisane bantal. Apa konon? Apa coba? Bruk takon. Ya takon kula ning sampean. Ya, Bruk. Apa bisane bantal? Oh, bisane kang ulu kang dijukut, ya beli. Nggih, apa esuk ya beli. Esuk ki tuan rumah ki kang kandeg ki. Iya. Oh, ya biasane kan dagang sayuran, ya beli. Iya bener. Ditangekaken ning ayu epi. Aa. Aa aja. Aa. Tangi. Ah. Romantis temen. Lah ya tingeling. Iya ya. Ki. Ya ayu epi ki bebeluk. Aa. Iya aa aja. Aka aa ku wis ee. Eh. Maksud e sing bener sih dari anakku. Jagat wis esuk, tangi, ya. Molah, ya beli sayuran wis nglambruk aja ning kanan ning gubuk. Wis wayahe digawa ya. Nah, wayahe digawa ning jati barang. Iya. Ki, bapak kandeg ki, tangine ki radan kengelan kindur. Mulet dingin ya lho. Lalat plelet. Plelet. Kok majak maning. Kok gak jadi lat maning nok. Idi. Kok lagi tanggung-tanggungin nok. Goh, nang apa kono dor? Nang masih ngantuk gara-gara bantal. Nang ya. Kangulu. Iya, masih kakal ya sampean. Oh, bawa rasane ku pengen gleter maning, gleleng maning. Lah iya. Iya. Oh, nah, terus anake sing disunati. Sing disunati ya beli. Senang Rizki ki. Senang Rizki. Ku wis sekolah tentune ya beli. Pasti. Ditangekaken ning emboke kene ya. Nang, nang tangi nang. Jagat tangi. Wisawan sekolah mangkat. Iya. Ki, senang Rizki ki. Ya artine ka? Iya. Digage serantal adus. Oh iya, kuaken lewat ya. Lalat lelet nang apa ngono? Nang masih ngantuk. Nang kengulu. Ya gara-gara pantal iki. Wah, ya mulane kengulu kun dicukut, ya beli. Iya. Terus buangen ki sing dhuwur, sing adoh. Oh. Supaya tuan rumah ki ya beli ku usahane lancar. Iya. Ku akhir rezekine. Amin. Ya beli anak sing disunati. Ku pinter sekolahe. Ya ya pasti. Ku dadi anak sing soleh, berguna nusa bangsa karo agama, nurut kalian perintah wong tua lorone. Iya bener. Kublane ayo, para kadang pinangeran dibuang kun dibuang, ya. Dibuang ayo. Ulu kun dibuang. Oh, ayo laksanakan. Dur si ngomong. Oh, ayo, wis ta wis. Wis, ayo. Op sampe cilunge. Delak tekok bae Gus Dur sowan. Seko. Nah, ya ngomong wis po. Nah, wis op. Bang atung-tung crut. Waduh, kudu kecuti bae. Oh, sakin wis dilaksanakaken. Iya, Long. Ya beli, dewa beli ngutangaken manusia beli utang. Oh, sekar kentir. Kentar kegawaning angin. Kentir kegawaning banyu babar luar. Wis, tugas sing tuan rumah sampun dilaksanakaken. Ya beli. Iya. Nah, sakin kita kenduweni tugas maning sing Bos Sri Manunggal. Tugas apa sing Mamak Aji? Carsaki. Iya. Oh, pada jenangap Dewa Putra tulung ya beli. Iya. Oh, tas acara lumpar kaul tulung kesatria kebo irenge dongolaken. Oh. Nah, ya beli. Iya wis. Oh, tulung ye. Oh, dadi ayo sakin para kadang pinangeran barang-barang donga. Apa sing bisa ketunga. Ya beli ya. Dikecok dah diapakaken tah sing penting kesatria kebo ireng ditokaken ayo
Ya wis long digejok bae bumi ne long. Ayat lo le siram tukang gejok i bumi. Ya date. Ya bokotan munjuk ya, munjuk syur siram lodro. Eh. Siram wis gaber mengkonon kapan lahirane siram. Wis. Lagi apa sih ngomong-ngomong mengkonon? Ya wis ayo digejok bila masuk kudu kudu yang bae. Sampean mangajak itu tukaran bae longan. Nyu siram mangil. Dur. Oh, angger bae siram mah kapas kewaregen ku, kaken dogasin siram mah. Ditung-ditung long. Batur-batur siji siram telu. Bisa jailok warawa. Ya wis hitung lah. Ayo. Ayo satu. Satu. Dua. Dua. Tiga. Tiga. Wah, ladala. Dur. Apa lo? Oh, rada nana sebut-sebut itu. Betul. Oh, ayo. Ajawati. Oh, awas pinggir, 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 pinggir. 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 Awas, awas pinggir, pinggir, pinggir. Ayo, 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 ayo.
sang laskar laskar Dewa Putra. Jangan lupa gelar, jangan lupa ngelan. Siapkan dirimu, cucikan lengan bajumu. Maju, maju, maju. Ayo, para kadang binangiran, para laskar-laskar Dewa Putra, hanya pandangan lupa gawa, tunjukkan karisma nisiraya. Ayo, maju satu persatu. Anak paribasane buah labu, buah jambu, satu guru berarti satu ilmu. Janganlah anda saling mengganggu. Tontonan bisa jadikan satu tuntunan. Ambil contoh yang baik, campakan yang buruknya. Ayo, bangga hati-hati dan waspada. Gerbas sedikit pengabdian, perjuangan orang luput karena pengorbanan. Bangga hati-hati para kadang penyangeran. Ayo, maju. Thank you.
loro, telu. Telu, ayo, lu. Oh lala, masya Allah bocah. Gara-gara Gus Dur pijar ngitungi duit baik. Gara-gara wong Brebes. Caranya dari Kak Gadek, Ayu Epi Suaraga. Terima kasih banyak atas partisipasinya. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bila mana dalam pementasan kami, penampilan kami dari awal sampai akhir ini penuh dengan kejanggalan, banyak kekurangan, kami mohon maaf yang seagung-agungnya. Karena kami manusia biasa, insan biasa, yang sudah barang tentu punya kelemahan dan keterbatasan. Akhirnya, sang bertugas selaku pemandu acara mengucapkan
tiada kata yang paling indah selain kata ucapan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios, sampai jumpa di lain kesempatan. Salam sejahtera.